Apa? Hah? Gelem ora kowe Framen? Gelem. Nyodite nyo tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah. Lumayan. Lho Pak nggih. Ya wis mbangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, jaluke gentho. Apa? Jaluke gentho. Gentho karo Cempluk. Cempluk ya. Oh iya, ora Brata Rusminen ganti gentho karo cempluk. Turuk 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 turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk tuk tuk. Oh iya. Oh iya iya aku tak. Iya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya aku arep mulih, aku arep limat lah, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe. Lah arep ngapa? Ya aku mung pengen ketemu. Lah ya bentinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora saben-saben ketemu mesti akeh koncone. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngapa? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngapa? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bar ngunek iki. Tok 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 tok. Akhir. Tok tok. Kena. Kowe bar nguneknya aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane kowe seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah kene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngapa? Ngapa ora sing nyedak-edak dhisik? Kowe arep ngapa lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Lho. Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya iso ngurupi anake? Wong lanang kok ora gondrong. Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning kuning Arep ngapa kowe? ayu Ora ngono ki. nek wong kuning Ora sang nganggo tuwak-tuwak ngono kuwi ta. Seneng ya seneng rasa nganggo tuwak. kuning ira Ngapa litmu ning? apa kuwi Kulitmu kuning. Lah ndare botmu wo apa? rambutmu dawa Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi ta? ngasorke purada Tangane mbok ora dik-dik. wong kuning adine dhewe gelem ya yu Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? mengko nek wis kulino ki wis biasa suwe-suwe aku ki apik Lah nek kulino ya biasa. Lah lale dong ih, wong iki karo burian lho wong iki kepiye aku lek arep liwat. ayu ndang sareya ing pangkon mami Mangkon mami apa? Ngaot-ngaot darani nek ngaot-ngaot ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampong. dhuwur
Omponge justru penak kok. Asik nggih. Oh. Asik ompong ki. Oh, kok nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Ambareng Tatin muni ompong sing ngrisi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur kumanukku. Kok ora? Dawa. Apa sing dawa? Apa? Mongko nang mburi ya tak duduhi sing dawa. Ora sudi. Dawa pengangen-angenku. Kowe iki mbok ora usah ngetutke aku ngopo? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Nek. Mbok ora ngono ki mbok anteng. Tembangnya Abrit anteng. netranipun. Parasmu piye? Aja nucuwuk. Nucuwuk. Mata. Matane sapa? Matamu. Aku kok dadi wani ngonekke aku lho. Panucu. Aku nek tiba piye? Ilang to larasku. Ya ben sak-sake wae watonmu ni. Ya. Ilang syarat sawane wong kuning. Karepen kelis Mati. Kowe iki ra ngono ku nyapa lho. Nendra. Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku yo. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Wagah. Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Memane babi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbak Yumu to. Mbok kole-kole wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. Gunung. Ngapa? Gambar Gununge sapa kembar? munggeng. Jot. Kasusugon. Kungra. Bendi. Iki lho gundule. Pak. Kamu ngalih. Pancal wae kuwi. Lah aku jagane gundulmu nang ngene ya ana gundul ya terus aku piye? Kae gundule luwih parah kae. Tak ya aku kena gundul-gundul. Hamu latsi romas roro tan kuat rasane ati. Tak antel tenan lho aku darani wedi apa piye karo kowe? Aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu. Tak regani pira? 1000. Gelem? Ah nek kowe gelem aku 1000 ora masalah. Rasuti. Apa ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni Mas. Aduh. Yai. Timbang ngono katresnanku.
Piye? Ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani. Bareng meneng malah ilang, Pak. Pengangen-angene ilang. Piye? Aku kan kepiye aku? Kene lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh ndapar dadi bojoku kowe. Sik, menggeh-menggeh tenan aku. Kapok kapan? Gelem ya, Yu? Oke. Dadi Aku ki mbayumu. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulmu kuwi. Kowe wong wedok kok kasar banget to? Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye wae aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki dari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Kuwi pilihan. Nadyan sakedhep netra kinarya sada Beri Prima. Beri kuwi. Kelapa muda legan nono rantang ing wah. Yo. Apa? Aja gawe muntaping atiku. Terus areng apa? Kowe ning kene jen. Aku ra wedi karo kowe. Wetan gunung. Ngapa? Kidul gunung. Lor segara. Kulon sawah. Tak cekel. Pepet king galengan. Ngapa? Saut. Sujud ki ngapa? Piye? Ora sudi. Ayo. Apa? Gelem merang ladeni aku. Ora. Kowe iki mlayu kok. Padha. Sirahku selak mumet. Ya kudune lagi nyeneng aku goblok. Kowe iki mlayu kok. Mlayu. Gelem ora? Ora. Iki terus piye iki? Ayo doyak terus kok. Oh iya. Tok. Tok. Wes. Gelem ya yu. Kosike. Wis ditok-tok kok isih gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ora gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gento karo cempluk kok gento to? Ha to? Gento karo cempluk damai. Oh iya. Damai. Salaman. Salaman wis iki ora gandrung. Ha. Salaman tok lho gak liyane. Cipuka-cipiki. Cipoka. Apa? Cipoka. Wis cipika-cipiki. Heeh. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albijaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nya. Tati nya amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan delok iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak lemu. Astu. Ora sik cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Iya. Dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Ya. Ya, mangga. Ya. Oh.
ditinggal kapribaden patimuran mbok yo sing eling iku budaya tinggal kapribaden patimuran mbok yo sing eling iku budaya Wis ben mangke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak kula diken medun nih Karo Bapak Kasiwun. ngapa? Duka ini mboten disel kok. Oh iya iki ana. Kon medun. Sapa? Pak Kasih. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasiwun. Oke. Tak goleke pangan lho. Kono wis siap kecrek kok iki. Menika sampun, Pak. Weh ngenteni Kis Ban sik kae entuk ora kae. Iya. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur Ora ta, dur. Pak? Oke. Ah wis lumayan. Iya. Wah, Pak jan. Ora kok kurang ngono ku ya. Apa udutmu? Putihan. Wis kok Pak Kasiwun. Heeh. Iki 400. Oh. Aku 300 wis 100. Sik udo mlaku sik mlaku. Nyai 100. Ji. Ah. Oh. Terus piye hitungane kok? Jinan? Ora kesuwen. Kobong dhek. Mulosone iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis ta? Loro, iki njukuk loro terus separuh. Halo. Papat cukup papat ngono ki. Ngono kuwi ya kowe. Oh, duitne mung 400 ya ora iso. 400 dadi ra iso, Pak. Ya wis, didumadil. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih Nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih, Pak nggih. Ngatur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Nggih. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak bakulingnya 500. Nggih. Diaturke dandang gula Pardino Mebel. Ya. Mangga piana duwite 500. Ya, wis dipek kono. Ha iya. Engko jatahe wis ana ning dhewe-dhewe kono. Iya. Mangga. Pardino Mebel. Ya. Kudu kuwi wiwitane. Mangga. Ya. Pinter ngarang lagu. Iya, terus Kang Pardina niki saben enjing ngunjuk pernis. Wah. Daharane plitur. Mengkilap ya. Terus yuk, ayo. Kidul Semen Jalan Karangmojo Jalan Karangmojo ya
meja kursi lan bandosa. Ya ora bandosa ora. Monggo. Ngasinan dusunipun. Jalan Semin Karangmojo dusun Ngasinan. Ya. Monggo warga samiya Ya tuku barang kok ming mampir. Mebel jati akasia. Wah, kayune barang disebutno. Ya, terus saged turun buyut kusen pintu kursi sofa. Terus ranjang meja makan kasur lan lemari iku kabeh duwa niki Pak. ya ora apa-apa sebut kabeh. Oh. Meja kursi panjang pendek. Terus Sumadyo Gawah sesi depan mangga.
dandang gulae 5